Mbak Mimin karo Mbak Apri. Wah, ketir-ketire aku mau setengah 11 kok urung teko. Oh iya. Ngono heeh. Ning alhamdulillah rawuh temenanan. Wah iya. Iya ya kok. Heeh. Nang nganti Apri kok bengi iki ra teko. Sesuk tak parani ning Klaten. Ngopo? Tak rabi. Waduh. Kok rabi? Sawangan to, jan kaya wedok temenanan e. Ha iya, heeh. Wah, jan iku mau wedok wis genah lengge rayaan wong. Oh, ngono heeh. Lah iya. Genah apa mau wedok genah mbaul. Wah iya, heeh. Yo Mbak Apri, Mbak Mimin. Ya. Aswara suling kumandang suarane. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Mimin lawan Mbak Apri. Sugeng Dalu Mas Petro. Nggih. Alhamdulillah Mbak Mimin Mbak Apri. Nah, teng tengah mriku ketok. Wah, jan. Piyayi mriki Karangasem Pulosari nggih kula mriki nek kalih panjenengan niku wah tak estu. Main duit kali sampean. Oh, lale. Piyayi mriki sedaya main duit kalian kula karo sliramu, Nduk. Ning ora dalange secara pribadi tidak begitu respect sama diri saya. Lho nek ra respect ya ora ditimbali tekan kene. Kowe ngerti ngendikane pertama mau? Piye? Nek ngantek Apri bengi ra teko tak parane Klaten tak rabi. Mongko nek salah ya salah wong loro, nek becik ya becike wong loro kok sing dirabi kok kowe tok. Kudune kaya aku padha. Lah, padha-padha wedok padha ayune, padha lencire, rak ya aku dikersake pengine ya. Gek wis nyengkok buduwi ngono ya. Lah, kok dedeke wis seto. Wis lho, staples to kowe. Loh, apa tak dadakne bojo nomor 3 apa ya gelem sampean Mbak Mimin? Halah, 1, 2, 3, 4 engko pareng sing penting adil. Oh, ngono. Aturane ngoten rasane ngawahi aturan. Adil kan bojo pertama, kedua iso nampa. Wondene ora iso nampa lho wong siji wae. Dadi wong wedok ya kudu siap. Kudu siap nggih. Lho, sing penting wong lanang tanggung jawab. Kula wong wedok dinomorke 3 ora masalah kok. Sok golek pangan dhewe kula wong wedok. Nek nggugu kula ampun purun Mas Petro. Lah sebabe ngopo? Jenengan mengke pusing. Kok iso pusing? Golek nggone ra kecekel. Ya petrane kok. Lek njeng Nabi Muhammad kelek isine lak papat. Nggih. Nek aku sing bener ki malah nek aku lho. Nggih. Bojo ki 3. 3. Heeh. Nek 1 Nggih. Iswan. Nggih. Nek 2 istu. Nggih. Nek 3 istri. Lagi 3 ki lak. Dadi lek bojo 2 ki kurang, dadi ini 3 istri ngono. Tur ya jane nek padha-padha wedok, nek iso menyadari lho, kudune iso nggagapi. Oh iya, gawean ngomahku wis rekasane kaya ngono, upama pas wayahe jagung ki ngejak sing kae ngono jane ya ora apa-apa. Ning pertanyaan iki siji. Kok Pak Kangkong nggayuh 3 ki apa saiki wani? Aku yo mong cangkem tok. Kono ora wani. Pak Kangkong iki yaine ora ngono ya. Ora wani iki mung laire tok. Ini pancen kulino glibet. Tolong kowe iki kok koyo Nduk bakuning sedya senajan rada randhat ya. Niki wong mboten randhat jenengan. Pas rawuhe. Tenan, pas mlebu gara-gara sampean rawuh biar. Sesuai MOU nggih. Oh, sesuai. Kesalahan sesuai dengan Memorandum of Understanding. Sesuai kesepakatan awal. Dedek Mimin tur nek
kudune ngene iki berkesinambungan ora mung wektu dina iki. Lah piye? Nek bintang tamu nek dhewe kudune tekone jam iki termasuk kerisikan. Goyudan. Kan bar jam nek sore ya kalah karo wedok asli. Nek es bar jam 1 karo wedok burung-burung sak kecekele. Pengalaman banget to, Mbak. Pengalaman nek tuwa sore kalah karo sing nom-nom no. Nek ngono daerah Solo ki ya apal sampean, Mbak? Apa zaman biyen pasar Klidian ki pindah ning Semanggi. Heeh. Ra ijek ning kono, daerah Banjarsari kuwi. Kok apal men? Yo apal wong aku ki ning kono ki yo. Senior. Ora senior. Aku ra keamanan ki lho. Ngaman aja nganti wong wedok ki merosot derajate, merosot pamore mergo dijual dengan harga murah ki aja nganti. Terus mereka sudah sadar aku sing kumat ngono lho. Lah kowe kae diplayani kancamu ning dhuwur truk kae ngopo? Ora kahanan. Musung wedi. Lah iya, jadi wong wedok ki ra iso mancing ajur-ajer ya nek. Lah apa mau kabeh garwane Kakung Putri seniman nek ra ubet wong wedok? Lho, anake pakani apa? Lah wong wedoke kudu pikirane iki melangkae wis cepet timbang Pak Kakung, asline do menyadari. Ning senengane do mampu wong lanang do rumangsa butuh gemedhe wong wedok tinggal lunga. Wong lanang blangkrah apa ngono. Waduh. Ora trimo aku. Wong wedok ya Wong wedok ayo, wong wedok ayo. Wis paribasan gur nek wis rekoso bumu golek ana ing ngeran, bumu golek ana ing ngeran ndung entuk dhuwit wong wedok kon golek utangan bridis. Bareng uripe mulya pledhingi silit. Lah kowe sakake wong wedok ora trimo aku padha-padha wedok. Trimo mboten nek wedok dadi ngono ki. Lah lemu gedhe mbyah ki gur tiwas. Lah kalau menjeng wis gedene kok ngene kok wis mbok. Mula penggemar Sukipan ki kebanyakan ibu-ibu merasa mereka termotivasi terus terwakili oleh kehadiran kita. Wih. Jodak sih wong wedok iki ketoke meneng gegirise wong wedok. Sing baku iki ndongake kagem warga. Ana ing Sumup Lor. Pekalongan. Kecamatan Seragi, Kabupaten Pekalongan iki luar biasa Mbak Mimin, Mbak Apri. Niki penontonnya difoto niku berapa ribu mawon niki wonten teng foto niki ya. Dadi mriko niku nonton bareng niki nglumpuk sedaya niki mboten kula ngucap. Mang anu Mas, mang close up nggon penontone sing mirsani iki lho. Iki dikirimi foto penonton mongko mung layar lebar lho, iso kebak kaya ngeten penontone lho niki. Ini nggen kamerane Pak Kangko. Nah. Nah, gini ya. Oh, iki lho niki lho. Oh, ya ora ketok ding adoh banget. Sing baku kuwatah sangat nonton bareng bersama mantan camat Seragi, Bapak Haji Hasanuddin dan warga desa Sumup Lor. Luar biasa saestu. Pak mantan camat nggih tesih setya tesih tresno kalian warga Sumup Lor. Bapak Haji Hasanuddin. Nggih, ndongakno gakena. Mugi-mugi warga Sumup Lor Seragi Pekalongan pinaringan dirga yuswa, sehat selalu, ingkang bagus sak menika niku ingkang dipun puji sehat di masa pandemi seperti ini tetap guyub rukun manunggal, jangan pernah menyebarkan berita-berita bohong yang belum tentu kejelasannya. Sing penting positive thinking, men imunitas tubuhnya semakin meningkat, sehat golek pangupa jiwa, jumbuh karo kadewasane piyambak-piyambak. Aja nganti nggugoni tembung jare. Lah kuwi. Nek jare lak urung pasti. Jare kae ngene, jare kae kene kono ngene kok. Jare kene menek berita. Lah lek wis jare ngene kan ora enek buktine. Coba nek wis ana bukti, ana fakta, ana berita. Ana ing televisi utawa media, kuwi biasane wartawane ya bisa bertanggung jawab. Saestu kula kaya nangis-nangis Mbak Mimin, Mbak Apri. Lah pripun? Lah nggih sing mirsani teng mriku niku ing atase mung layar lebar lho. Teng mriki mawon sing mirsani kena diitung. Saking tresnanipun kalian panjenengan, tresna budaya lan ngugemi tradisi merti dusun bersih desa menika. Nggih, nek kula mboten nyepelekne piyai mriki, pancen mriki tertutup. Sing entuk nonton namung warga sekitar mriki tok. Selain warga mriki mboten bareng. Ngaten nggih. Nek kula kan bakal dadi warga kene to. Kok iso? Lah kena dadekke nomor 3 ngono. Ya kena kenalan sik to. Jenenge kan ya kula nuwun wong Jawa kula nuwun. Elek kaya ngono gelem kula nuwun. Iso mancing ajur-ajer. Ning nomor 3 kuwi digenahke sak arep apa? Kon ngumbah truk usung-usung gamelan ngono kuwi kok kowe iki. Apa kuwi pakaryan Allah? Bantu wong lanang iki. Ya ora masalah to, usung-usung tratak ra apa-apa ngunggahke apa gamelan ning nggon truk ora masalah. Engko sesuai beliau kan terenyuh penggalihe kok tuhara terus bocah iki kok dipiak-piakke manut. Nek ngono tak kersake dhewe wae. Ra terus ngono to alon-alon to. Ngersake piye lho Sito ngersake wis sikilmu wis metu jalune kabeh lho kok. Rungokno ya iki fakta lho.
kadang kala dipameri wong ayu seneng tata laire. Ning manakala waduh wong itu kok galak wong ngancap kok ora iso gemati karo mbokku bakale somben mundur. Iki bocahe ra patek ayu. Ning kok gemati. Kok karo mbokku kok jenenge tenanan le ngugemi dadi cah enom marang wong tuwa. Karo tangga teparo kok srawunge apik. Iso sing ayu mau kalah karo bocah sing ora patek ayu. Lho wong lanang iki ngono lho. Lho dadi iso mbedake endi dienggo bojo, endi mung nggo pacaran, endi mung dijak ning mall. Lho wong lanang iki rumangsamu kenal kono ki mung arep jajah, ora mikir-mikir. Waduh. Tepuk tangan kagem Lek Sukimin, Wah Jan. Kok sik Mbak Mimin kok Sukimin? Oh iya lali. Heeh, tole panut. Senengane kok le. Sitok Sukimin sitok panut. Anjir, wah jan seneng banget aku ya kok ya Pak Kanggo iki nek ngejak dhewe kok mung nek ana gluduk tok ya beri ora kok ora dikersake gawan kotak ya jane matuk to penak to wis masak ning kene rasah ngliwet rasah nempur wis apa-apa wis ning kene nek perlu rasah nampa bayaran pasrahke kene sisan. Lah engko sing jedor durene ae nunggu. Sing jedor ki apa karo kowe ya rada anu. Kowe kuwi lho. Oh kula. Tuwa ya tuke oleh tuwa nunggu. Ora masalah. Kang Mas, monggo. Janipun mboten pareng pitepangan nanging make kagem anu nggih, hand sanitizer nggih. Ketang tresno kula kalian panjenengan. Enggak toyo kula pusakamu ceblok. Kita ndek sepuh. Ya-yaan ae apa-apa. Mas putih enggak dadi itu. Mas putih. Jadi kula nek sing nganggo mompior-mompior kuning mboten tak seneng. Ndak ndarani sombong wong ya nek tanggane kabeh duwe iso tuku mas-masan nek ora. Glo mompior bungai lho. Nek mas putih kan ra ngetarani. Lah nek iki kuning. Nek ikan Martapura Kalimantan Selatan. Pirang gram? 70 gram satu. Ini Martapura delok Kang Se. Aku delok tanganmu ae kok ijo ngono Mas. Semprotan. Ramu deng Mas tuwe pancen nek dienggo ijo tur nglodoki ning semen. Patut. Ngene iku nggo ngundake regoe ra mundak-mundak kok. Ning disyukuri oke sithik. Ya ngono. Jan seneng banget lho saking kitangi. Kapan karo panjenengane? Tak enteni awet wayang donasi ka lho Le kok sayane lagi. Kok ora dijawe lagi jane apa piye salahku apa luputku ndi mbok ya wis nek kono mulya aku ora dijak rapopo. Wong wedok iki lho. Nek sedulur mulya uripe penak aku ora dijawe ora apa-apa. Ning nek kahanan kok ngene iki aku pengen cawe-cawe bantu piye carane. Kok dijawe WA ya ora gelem. Mbok kowe nek ngersake pertama kae piye? Kowe demen lah. Apa arep malah rondo apa? Klotekan. Ya gocek-gocek parikena guyono ya nyanyi-nyanyi. Debat-debat kula nderek bingah wong dalu menika lak panjenengan saking makam haji terus langsung tindak mriki. Hebat mila seragame abang. Dah. Hebat. Lah kula wis abang tekan kene seragame do kuning. Kula nduk gawe salen lah aku susu ning dalan. Mboten napa-napa. Dalu menika bebas kok. Abang, kuning, ijo, ireng merupakan warna yang beraneka ragam. Itulah warga Indonesia yang beraneka ragam suku, agama dan budaya. Indonesia besar karena keanekaragaman. NKRI harga mati. Pancasila sakti. Ya tak lenange metu. Pancasila bukan milik salah satu partai, ning Pancasila milik semua warga Indonesia dari Sabang sampai Merauke. Kuwi hebate nggon-ngono kuwi. Dadi Pancasila sebagai pemersatu bangsa. Nggih. Ana pamundhut, Mbak. Menapa? Nah, iki diutamakan yang nimbali utawa sing nanggap. Ngaten saking Pekalongan. Saking Pekalongan. Assalamualaikum Mbak Kangko, segenap warga perangkat desa Sumuplor nyuwun tembang angka setunggal uler kambang, angka kalih sesideman, angka 3 podang kuning. Tembang mereka kakentunaken dumateng sedaya kades Kecamatan Seragi dan sedaya warga agung Sumuplor matur sembah nuwun sawere 1 juta rupiah untuk Pak Dalang. Waduh, terima kasih. Wah, cair mbokmu. Ya nggih. Sembah nuwun. Kuwi iki dadi kades-kades sedaya nglempak. Oh, Mantan camat
mbok menawa ngersakne meneh nanggap meneh awake dhewe sapa ngerti. Ngaten. Iki diobral di masa pandemi. Ora kok jenenge murahan bukan, ning wujud kepeduliane awake dhewe tumrap budaya, ngoten lho. Supaya budaya utamane wayang kulit tetep eksis lan tetep ada pagelaran. Nggih. Kersanipun mboten vakum ngaten nggih, aja ngantek mati suri kon es bacut vakum, bacut mati suri lar memulai ki angel meneh lho. Iya iya. Pancen nek nglekasi ngono kesuwen kok Pri, nek semapan ngono lah apa ki. Lekas. Ular kambange dirisikne ya, Mbak. Ular kambang. Mbak Apri, duh cantik tenan. Saya suwe saya cantik tenan, Mbak. Matur nuwun. Kowe ular kambang aku gambir sawit ya, Nok, dadi men. Weh. Oh, sing merabet. Karo apa neh, Lek? Gambir sawit. Laler mengeng. Laler ijo. Batang. Pelak napa slendro, Mbak? Slendro mawon. Slendro. Nduk gandeng aku ya wis umur nek ngadeg kesuwen tak varisesku rada anu kowe nyanyi tak lunggus. Kowe go arep endo. Kok Wong biasane ning Bang Jo ngadeg suwi ora apa-apa lho. Ben menika langsung nadai. Ya, ular kambang sih. Nah. Mangga. Janar gunang Kaya ngono lho. ukuran bun derapi nala Mbak timbul semangatku mergo dikirimi foto penonton sing ribuan teng mriko, Mbak. Wah, jane elok temenanan. Mugi-mugi sanjang wekdal saged sowan mriko malih nggih, mboten mung kandhek ing dalu menika. Nggih, nek mboten klentu, Mbak Apri sing tau kula jak mriko nggih, Mbak. Oh, nggih. Pekalongan nika. Nalika butuhi tasih anu bobot nika nggih. Bobot, nggih. Aku dadi penggantine butuhi jejer Pak Kangko. Aku jaman iki bobot dhisik ya ngewangi macul bojoku ning ndi ora macul ngono apa nek bobot ki terus nganggo alasan ra nyambut gawe apa-apa. Nek perjalanan jauh tekan Pekalongan. Garek niate apa Pak ngene ora. Garek niate ngono kuwi. Dinggo lara-larane ya iso, dinggo kuat ya kuat bayine men sehat. Wong pancen meteng wis titahi wong wedok, kewajibane wong wedok kabeh. Apa kok dhisik ya meteng ngono kuwi? Ya apa ya meteng dhisik. Ya meteng. Oh, lek metune becak kae. Ya menungso. Kok nek ngomong karo banget-banget. Mangke kalah jengaken langgam kadung tresno nggih. Oh, siap, siap. Nggih, nggih. Niku kathah sing nyuwun nggih. Langgam becak. Iki lho, iki enek sing nyuwun meneh kok. Iki saka Pak Bayan Kanten, nggih Mas Kangko. Tasih prihatin ngantos Agustus, Bos. Sugeng Twijalaras sukses selalu nggih. Duh, mosok Agustus? Agustus, Pak. Pak kesuwen Pak niki, Pak. Lah ya, aduh, keterlaluan ini kalau sampai Agustus. Nggih. Sugeng dalu Mas Kangko, nyuwun gending samping gunung dipun jeglengaken ingkang nyanyi Mbak Apri. Nggih, gending menika kula kenturaken sobat ngebyar Sutrisno Budaya. Wonten pundi kemawon salam tepang saking Bapak Haji Dasiwiono. Magetan pangapunten nderek Pak Tali Asih sekedhik. Wah nggih, sembah nuwun wonten 200.000. Sembah nuwun. Dalah kok ora iso gawe anu sandiwara ya. Lah piye to? Anu ingkang kepareng nyekar Mbak Apri mbok tambah Mbak Mimin ngono ya iso to. Ora kita ngasine tulisane ki ya mung Apri tok ngono ora iso sandiwara. Dalah kok ora iso sandiwara iki piye? Lah niki lho enek gilirane dhewe-dhewe. Ngono durung sampeyan iki lho enek neh lho. Rumah saku Pak Kangko awit kok gur salah iki lah. Aku menyemangati
Nggih. Nyuwun tulung Mas Kangko sugeng dalu kula badhe lagu selamat ulang tahun kagem Pak Lurah Karso yang ke-50 kalian Desa Sumup Lor ingkang 100 tahun. Saking warga Sumup Lor, matur nuwun. Dadi malam ini bersamaan dengan ulang tahun Pak Lurah dan ulang tahun Desa yang ke-100, Pak Lurah ke-50. Oh, nggih, sugeng ambal warsa. Pak Lurah, mugi-mugi saged amanah lan dayani kagem sedayanipun. Nggih, saking semak. Mengakomodir sedaya aspirasi masyarakatipun. Betul, wong kepala desa anyar kok, Mbak. Oh, nek ora afdol nek awake dhewe ora sopan rono. Lah nggih kedahipun kok nggih. Nggih. Nyuwun lagu Mari Kangen aja lali saking Arif Semarang, nggih. Pun lajengaken caping gunung ingkang nembang Mbak Apri ingkang joget dadi Mbak Mimin. Lagi lho kon joget dadi iki lho. Kowe nek rung ngantek balik jungkir kae rung elok. Kok ning nganggo dadi kok aku ya pri. Heeh. Lanjut Mbak Apri. Tak selakne sih. Nggih. Mbak Mimin iki awit sing
membiayai panjenengan. Nggih. Nggih, saking Mas Dikin PWKD Malaysia. Terus Mas Dikin. Ngaturaken gunging panuwun damel Mbak Apri kalian Mbak Mimin ingkang kersa rawuh wonten pagelaran dalu niki. Sukses selalu sedaya kemawon. Salam untuk kanca-kanca PWKD Sobat Gurem seduluran selawase niki saking Mas Dikin. Terus sembah nuwun Mas Dikin, mugi-mugi panjang yuswa, rezeki ingkang gangsar berkah lan barokah. Amin. Lumintu, amin. Nggih. Dongamu piye, Lek? Ya muga-muga rezekine tambah banyak berbagi ora kudu kanggo awake dhewe kanggo kanca seniman sapa wae. Ya ning luwih prayoga karo awake dhewe ra ngono. Jusukane yo kur ngono. Yo. Tintingane Mas. Aduh. Nganten anyar lho, nganten anyar lho. Wis pinter dong Le. Lah jenenge burung pinter nak jenenge dikandani pe cara prayogane pe memperlakukan pasangan ngono. Iya kandhanono. Wis pindho lho. Lah lho. kuwi manten second kok. Oh. Berarti wasis. Mbok suara wedok ta Le? Ya wedok no, malah wedok ta. Ra krasa. Pacane sarwa asli Serobak Tinekku tansah kuwar Slow mayan among limas Mbah nuwun. Selamat ulang tahun untuk Bopo Karso, Kepala Desa Sumup Lor. Dan selamat ulang tahun untuk Desa Sumup Lor yang ke-100 tahun. Mugi-mugi tansah guyub rukun Desa Sumup Lor. Tansah rukun sedaya warganipun. Menjadi contoh tumrap wilayah sanesipun. Iya. Mendukung program-programnya saka pemerintah ana ing desa, utamane panjenengan Bapak Kepala Desa. Nyatane bukti bengi iki sing ana kono, wah luar biasa sing pareng bungon. Nah, mula aja nganti kendho semangate menghibur masyarakat di streaming di lokasi maupun di Sumup Lor Seragi Pekalongan. Awakku neng kene neng atiku kaya neng Sumup Lor kono iki. Lah yo ngono. Muga-muga sok awak lan atine dhewe iso sowan rono lumancar Pak Kangkor ya ngono. Kepara nyata. Kudune. Nggih. Semoga tidak hanya bayang-bayang semu ya. Pun tau dipenggalih karo Pak Karso. Pak Karso ngendika kok kula jane mboten marem nek mung wayangan ning bagaimana kula niku pun ngluari ujar niki kudu wayangan sik. Ujar kula men tembus rumiyin. Kaya dene wis ora utang. Oh ngaten. Disaur lunas bengi iki lah untuk mengke lek pun kondusif suasanane mengke Mas Kangko sak rombongan tinimbalan sowan nyang nggon Sumup Lor. Ngaten. Nggih. Jan. Sik iki mau dawuh malih. Tasih kalih pamundhutipun Pak Karso. Nggih. Didhisikne perkara liyane gampang mengko bakune sesideman kalian podang kuning. Nah. Sing sampean pilih sing dhisik. Pilih sampean genti noleh bawa. Ya, podang kuning. Anu durutke. Sesideman buduwi jumeneng. Oh, lah niki. Lagi lek bojo telu ngadeg kabeh ngene iki kan ya. Asine nek rukun ku ya. Iso rukun sak panggung ngene kan iso ning ati iki biar. Pamane aku tirik wong tua ning desa, aku titip anakku sik. Ora penak ning rasa ki penak ora mbok tiri lan sak piturute kabeh ngono anak jane anake dhewe ngono. Dadi pas aku tilik tilik. Lah detek-deteki barang yo men padha. Lah padha. wis memper no ya. Apa klambeni kembar ngono iso kleru tenan kok tekan kok jebles kok wis kok. Lah iya. Yo alah.
Bu. Dalah. Masuk jenengan dipadaki apa? Ora dipadake lho, ora gumantung le nyadi satira ngadi busana, tangger mbok wong elek dadi apik, gumantung. Ayo kinyis-kinyis nek le nyandang rate blat, bojone sapa to Kangko? Wo mula lho, ning nek ayo men sapa to garwane Pak Kangko. Lho, tak yo meso. Oh mula gawa perbawa garwane. Piyai pundi to nggawa desane. Lho, piyai Kebak Kramat, piyai lho. Pulau Sari, Karangasem. Seroyo. Oh Seroyo Jaten Karanganyar. Aku sok anu nggon sangkal putu ki nduk. Ana ta? Nggih. Kowe sok ning Bangsu kono. Kok Bangsu piye pas aku didik terluka kakinya terkilir. Dek. Butuhi ngaturaken sesideman menika. Sesideman. Niki bawane kula duet berarti. Oh iya no, kudu wong telu muni kabeh sing rukun. Jenengan biji dengan mata batin penjenengan, endi sing kira-kira suarane ora masuk nek pinangka bojo dalang. Langsung dilukir. Wah, kayak sekak. Kok iso ya? Kok bisa ya? Ning lek umpama tenan karo sampean, malam pertama karo sampean aku kudu nunggoni lho. Kudu no, jenenge ngono malah ngerti sepak terjange piye. Nek kira-kira heboh ditiru. Nek kok gendeng balik kowe lek. Nek jenengan nunggoni niku malah kula sing kuwatir. Lah nek Sukimine metu kok jenengan bubruk. Mimine ra apa-apa lek Sukimine Triwikrama. Oh iya. Aku kok sing kilaf kok malah aku. Iya. Walah. Wiwitane handerek sang beki. Nah, genti istri kedua. Aprise ayena. Iya. Engko sing pat-pat sing angel aku. Iki kok kualik ya? Sing tuwa dhewe kok malah dadi mbok nom dhewe. Lah aku mbiyen rabine karo kuwi pas mendem dadi. Lah kula niku jane pun dicim sebagai garwa Pademi. Prameswari nek ra mudeng Pademi, Prameswari ning kula disengker sik. Didadi kira bocah kok nek muncul wis mitayani sik wis mumpuni samu barang reh. Lho dadi pun pancen di mbusik carane nganggo karbit ora? Carane men mumpuni dadi brol. Oh garwane Kangko sing disingit iki kaya ngono. Lah kaya ngedapi-dapi. Gawe horeg. Waduh. Horeg. Monggo. Istri pertama setunggal malih. Oh nggih, setunggal malih. Priya bagus kan hal nyapa deh kok guyu. Wah mau tenan ngono, wedok sitok bisa lanangan telu. Ya Allah. Kang halah Kok terus berimajinasi tenang iki. Lontong. Petaya Ya. Sowan menyang Suarane yo mirip lho. kutha Ayo istri ketiga. Ya ora, iki jatahmu. Kok arep beda lho. Epri. Ayo ora, wis Pindo-pindo malu. Aku kuwate pisan kok. Yo. Wedok lho ya. Nyapa? Kowe arep mbosok-mbosokke aku nek suaraku ki remuk dadi aku langsung dipitat. Carane kalah sebelum bertanding ngono. Ora ya, ora wis gage. Bantara terus Lah iki gregel sing merakati, suara kan ana sing ulem, ana sing power kaya Buduwi. Ana sing suarane tidak terlalu power tapi iso nyengkok. Dadi wong lanang iki gregele ana, gregete ana. Rada enek serak-serak kabum bentir ngono kan ya.
Selendang kuning kang saking wukir. Suara apik harus diimbangi dengan body language performa. Suara apik gerbegegek ngene iki apa patung kok nyuwara lho, tapi dengan gerak tubuh body language lho, interaksi dengan audien jadi paket komplit. Body language. Rejengane kok bego nek kok body language. Bego ki nguruk pasir. Mangga Bu Dwi. Suara kurang permana ning wasis angungrom marang bendera. Iki bagianku saiki. Lah kok milih? Lah iya. Lagune sing keri dhewe. Ketoke sing rewel kok mbok enom to iki. Wong kok dadi mung ramudeng. Dari awal sing bagian angel tak lakonani wong do dimong kok do ramudeng. Pengen pinunjul. Kok sing angel ya isohmu ya kuwi kok ndak. Dia. Waduh. Abape. Kowe kelingan social distancing lho ora terus nyebar abab lho kowe. Iki kan meku dhewe ra masalah nek dienggo wong liya ora prayoga. Maksudnya kenapa harus jelas? Sing cetha. Alah, artikulasi vokal konsonan jelas. Piye balanono? Kayak dene wong kata-kata aduh. Heeh, aduh. Aduh. Lho, aduh wong lara. Nek terus aduh, lho seneng gumun. Anakku munggah sekolah aduh nek. Aduh. Lah sepeda meneh lho kuwi dia. Lho kan aduh. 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 Lho, mung sak aduh ning nek nganggo rasa beda maknane. Kaya dene dia menggambarkan kekaguman terhadap seorang wanita. Ini intelijensiamu jalan. Ayo kudu jalan apa? Ra pinter-pinter. Kumpul aku seprono-sprene sok aku hijrah ning Jakarta, kowe arep kumpul sapa ora pinter-pinter iki. Dan piye kok potensine Jan. Tiah Sulestya pijer ngincangake alis terus trasno kasih teman. Nek kompak iki kudune jogete barang dipadake. Aja no. Berarti mengke nek kula megol nggih, Bu Dwi Yo megol. iya no no. jenenge tritunggal kok. Pakai karo tatar. Bokonge padha kuda gedene kok. Ya, tapi sitok pasangan. Sing pasangan sing ndi? Mbuh. Buktekke siji-siji apa piye, Lek? Ya ra wani. Arep aku metu nom aku kan ya ra wani to karo. Kok iso ya? Padahal tuwek dhewe aku. Aku karo Dek Kangkoi tuwa aku ya. Iya. Nggih to. Jenengan lahir tahun pinten? Kula 7 desa 7. Kacek setahun. Oh, lah nggih. Ya Allah, kok uzur ta, Lek? Aku gagas lakon uripku ya mbok Pris, ning bismillah lah. Mangga, Bu. Luweh becik patenono timbang pepisan lan kakang Selestya tak rewangi samudana marang kula warga biar walang putra
supaya sambil menyelam minum air engko pas ndangdute bajutke podang kuning. Ya. Enggak, Bu. Urip ana kutha gedhe kemetak kepake masak isine Saipong langsung Mas Guru. Nadian sesidaman Iya. Ayo Bu, teroke Bu. Pisan meneh Mas, yo.
Lah. Iki mau sajake kok ya enek tragedi enek sing mlotrok apa ki mau. Resleting. Resletingnya melorot. Iki engko men dipenggali kanthi wengening. Nek sare kira-kira garwa sing arep dipitot sing ngendi ngono lho. Nek ndelok kemampuannya di atas rata-rata ketok ya aku di atas rata-rata. Nggih. Jan. Telak to. Ayo nyadari to Mbak Apri wong kuwi napas tuwa dadi napas tuwa ya kudu Ya Allah. wah. Segelas langsung entek. Ora dipangan sak gelas sisan lho. Pak Kangko kon jatuh cinta piye nek kowe carane kaya ngono kuwi. Dalang kondang kok teh gelasnya cilik. Sak glegekan wis entek lah. Golekno mburi kono neh ndak daripada rano tandone blas kok. Rano wong agak wong jagonge dikok ijok nek wayahe dar kok ijok kira jok belang rano. Lah kowe biasane porong kok ya. Wis men ora direngke ndak ora rubah-rubah. Waduh. Kita aku mau sing pertama kaya ngono lho, Pri. Lah kedua kok dibaleni meneh. Aku ra seneng nek dadi wong wedok nek wong cedhil-cedhil ra seneng darene aku ora ngandani sampean lho. Karo duwe apa ora digandeni apa piye? Iya. Ya Ora sepurane. ra tong ngelingke jenengan kono. Lah iki saking sore repot banget ya Mbak anu bojoku. Repotnya wis gawean wong wedok, ora cendera kokean alasan. dalang kondang kok disengeni banget. Ndak merosot dengan wedok apa panganane dipersudi. Kepara bayaran kurang sithik apa sing penting panganane komplit miroso ngono kuwi. Dadi wong sing digoleki tak tekan kene tak goleki pangan lho. Kok ora ana apa-apa blas kene padi ngono. Kok mulai katan. Pengajiane ana seneke kok wayangan ana apa-apa blas iki. Yo, lah. Jadi Pak Kangko mengundang orang yang salah. Aduh. Wong iki lek ngene iki lek ora guyon, ora gojek, ora gayeng kok. tur nek ten panggung ngeten pun benten kalih kasunyatan. Oh iya. Upama ten panggung ten kasunyatan kula kalian panjenengan ya basa halus, panjenengan kalih kula ya basa. Ning nek panggung ngeten iki ya pamana sarusikune ya nyun pangapura nji. Oh iya. Sandiwara ing pepanggungan. Tenan ora nek kuwi mau. Nek iki nyoto blas ra ono padhet. Ya ampun, aku lah tenan mbok yo. Kok ya ora gawe lemper-lemper apa piye anu Wis kok di bulan baleni ya. Awakmu lak kerep anu tanggapan to? Lah nggih. Ditanggap wong duwe gawe, becik sunatan tetaan wong. Nggih. Heeh, kae lek wong duwe gawe iki kan wong duwe gawe. Walah Pak, barang yang kamu berikan itu tidak akan hilang. Barang yang kamu tabung, sesuatu yang kamu tabung akan menjadi warisan. Atau barang yang kamu makan hanya akan menjadi kotoran. Tapi barang yang kamu sedekahkan, kuwi tanduran sesungguhnya akhirat besok. Loh, kanan kok ngene mung sak keletane kok ya ora ono ya Allah. Sing salah ki kowe. Lenipun. Tekamu kewengen. Sore mau apa-apa enek jane. Lho, takono wong-wong lho. Sini kene. Oh, dadi gawe pangan sing kira-kira wayu ngongko ngono, sing kira-kira ratakat. Makanane layak saji atus digo sesuk diinget wong wedok iki. Kowe iki ngerti perjanjian awal ora? Apa? Lepas. Nek kaya tuh kok ana sinden lepas barang. Oh, coba kok sinden. Ya gawe lepas kok. Iya mboten ngoten piyaine Pradah kok. Ibu duwe iki piyaine Pradah. Pak Kangko iki piyaine ya Pradah, butuh piyaine ya Pradah, tapi bohong. Aduh. Kurang melu-melu ah. Kowe golek amane wae sing ketok elek aku tok. Dawuh malih Mas Petro menika. Apa? Wonten dawuh malih. Iki eneng sing kagandeng pamudhut saka Pak Karso wis diaturke kabeh. Iki saka Magetan nyuwun lakon samping gunung. Mbak Esti sing diaturi jumeneng. Oh, nggih, monggo Mbak Esti. Ono Mbak Esti. Ya. Mbak Esti kedah anu lho, kedah goyang lho, soalnya pun latihan Zumba bareng nih. Wah iya. Wis aku sak melu Zumba lho Mbak Mimin. Kuru ki saploke ngulek sambel kuwi lho. Lah iya. Wes saiki iki do anu beralih profesi kok. Wah. Kedahipun ngaten sih. Nggih, sementing halal ora apa-apa. Mbak Esti iki dodol peyek, dodol sambel tuh. Wah wis. Komplit panganan. Mbak Esti adol sambel peyek akar padol tekoni kok ora payu-payu. Lah tekonmu ngubar wirang kaya ngono kok arep. Monggo Mbak Esti. Jenggleng ayo. Jenggleng, samping gunung jare jenggleng. Lepase kok rekoso men ya, Pri.
Juga ana pamundhut nggih sembah nuwun. Saking Pak Ngadino Pondok Ungu. Nggih. Tasih monitor Pak Kangko mbah nuwun nggih. Sugeng dalu Mas Giono Siwalan katur kanca-kanca sobat gurem nggih. Ugi assalamualaikum saking Tejo Cinganjur mbok pilih bareng dalem nyuwun lagu Caping Gunung sembah nuwun. Ugi menika assalamualaikum Pak Dalang kula Kaswono nyuwun gending Mbah Padha Caping Gunung. Nah. Saka nduk kuncuk Melati nyuwun dadi ati kagem kanca-kanca sobat gurem tanpa kecuali guyub rukun adem ayem lagune dadi ati nggih. Yo Caping Gununge engko sinambi maca nawala lumantar WhatsApp kuwi wah banget iki. Nah. Yes, sing jenggleng Mimin karo Apri. Nggih. Kowe sik lho Lek. Ya, kudu mencolot lho. Anjing kok jenggleng ora meneng ae ora kros. Totalitas no. Nadyan lepas ya kudu totalitas. Kulino push up barang kulino kok gerjeng enteng no. Karo kedepe iso. Ya. Saben bengi nyawa Sapa sih? Lek Sugimin. Oh, Lek Sugimin. Ayo Lek. Mencolot sing dhuwur Lek. Mbak ya Mbak Mimin ngono kok kuwi nang panggon kok Lek Sugimin ngomong. Aku linane yo ngono. Harian. Ini jenenge musikalitas karo gerakan iso kawin. Lho. Waduh, musikalitas karo gerakane iso kawin. Jadi nyawiji menyatu. Ngono kok basane marake mak prinding lho. Ilmu etno musikamu lho, musikologimu emang etno musika. Mbuh lah ngono ki lah intine lah. Lar umuk kleru. Yen mamajang. Ya. Lho, ya pas to. Rodok ndisi-sithik kowe mau ning ya ora apa-apa. Ya nyoba bar iki kowe iso pas apa ora? Iya. Ilmu apa kuwi mau jenenge? Etnomusikologi. Etnomusikologi. Ora etnika. Kreativitas tiada batas. Urung wayahe kok wis jenggleng ki piye? Wong Mas, jenggleng kok gedabikan dhewe. membuat karya ya karya, tapi nek karyamu kira-kira malah ngelek-eleki yang sudah ada jangan dibuat gitu. Syukur. Mesake para-para sing wis ngangge. Ceramai. Enggak boleh seperti itu. Allah. Ini saya sampaikan dengan bahasa yang halus. Gitu ya, besok lagi jangan diulangi. Dedek enggak suka kayak gitu. Dedek. Piye petuk sapa-sapa nek diwejangi ngopo kuwi? Kok perasaan kok ora penak ya. Lah apa to? Kowe kok kebak pawelingan ki lho. Niki mboten duet kalih Di Apri to niki, Pak. Ya genti. Ya berarti. Yo nanjake suarane. Berarti sing jeglek kowe no, guys. Jenggleng kowe ki. Arep wigah-wigih kowe. Ndah le. Jane ya ora apa-apa lho, kowe nek aku. Ya ampun to. Kowe nek senam kae lho. N1, N2, ember. Kuwi senam kehamilan. Cepit. Ya.
Pilih jegleng apa pilih nembang, guys? Yo nembang kok aku lan jegleng sih terus piye? Ampun lah nek Bisa mak ember. mungkin ndak enten suara keplok. Suara keplak piye ta, Pri? Rajan. Balenine gentak kentung. Alah, apik banget lho, gentak kentung. Bisa gentak kentung iki. Kowe kok gege aku ya, Pri? Lah piye to? Kowe wis wegah kanggonan partner karo aku. Kowe karo aku duwe sinden ngono wis wegah. Lah terus duwe piye? sukipan lho kok aku plekutu terus. Wes Fisikku kowe menurun lho, Pri, ora kaya biasa. kok Penggah tenan. Kowe danges dijoki rung to. wes gak lho. Oh ya wis. Wis gelas gocek gak lho. Kok ora gelas cilik. Kok ndak didik dehidrasi lho. Wah iya. Dedek edan. Panas. Lho iki siji nyambut gawe kok siji Nah iya mbak yo ngetok-ngetokke ngono lho. Varisesku metu kabeh. Mau biasane blandong kayu sedina betah kok. Iya. Panas sudan aling-aling caping gunung. Penonton kecewa iki. Lah iki men ra sida gulung-gulung kok iki. Wong iki mbok ya ora kone angon wektu. Bunga-bunga Oh, ya. ijek dawa kok iki apa kok Ora pasak bunga ya bunga. santai. Sesuatu nek berlebihan guyon ki ora apik. Iki urung luweh kok iki. Iya. Iya. Dadekke to. Wis ben kono Ayo dhewe. dadekke. Sompret kempret kempul ngumpul kendang rial ketipung imbal konang loro tur srendra salompret belok jaran kepang nyongklang merake ngigem kemacana mangap megap bojang galong alia diblah woso coka gunahan reok prasaja gawe gembira ora usah semaput ora wong nambani kok. Loh, Pak Dalang. Biasanya lek kesurupan semaput terus njaluk tombo duit 100.000 200. Lah sing nambani sapa? Mbak Esi. Beda. Gelas gede. Lek kurang gede iki lho tak sepaki iki lho. Yes. Nadyan wadon saretan
aku trimo. Sembah. Ya. Muga-muga iso dadi remene sing padha mirsani. Nggih. Tamanipun Bapak Kepala Desa Sumup Lor kelawan para warga teng mriku ingkang sami wungon. Nggih, menika nyuwun lelagon imbang ana katresnanku saking warga Sumup Lor nggih. Ugi menika saking gluut kula lanang warga Sobat Gurem. Guyub rukun adem ayem Mas Narto S31. Nyuwun lagon Tembang Kangen. Ya, iki padha karo kagem Mbak Kuncup Melati. Wah, dadi ati dadekne siji karo Tembang Kangen ya, Tru? Ya. Pelok barang kalih pelok 6. Ora, tegese iki dirangkum dadi siji karo Tembang Kangen iki lho, Mbak. Oh, ngoten. Dadi apa jenenge? Apa? Dadi atine diganti Tembang Kangen. Oh, ngoten. Dadi ati pendak bengi metu Wah iya, heeh. Njaluk lagu liyane to, Cup? Ya, heeh. Lagu liyane apa ngono? Ya, heeh. Pak Kangko, nggih, nyuwun lali janjine kagem Sobat Gurem, matur sembah nuwun Putra Bengawan. Ugi menika saking Pake Saji Mboto yang bernama Ibu Sud kula nyuwun tembang Mawar Kuning, matur sembah nuwun nggih. Pak Kangko streaming saking Pak Slamet Riyanto Sidoarjo nggih. Mas Tarno BPKD nggih. Salam mawon kagem Sobat Gurem, Mas Dikin, kagem sedaya pandemen budaya Mas Tarno Tania Jaya nggih. Sik karek telu tak rampungke pisan. Sugeng dalu Pak Kangko, Doni Sidoarjo selalu monitor sukses nggih Pak. Nggih. Uga sugeng dalu Pak, kula nyuwun lagu lewung saking Bulak Sari Seragi Kabupaten Pekalongan sawer 100.000 nggih. Matur sembah nuwun iki pamundhut saka warga ing Bulak Rejo. Nggih. Kades Bulak Sari Kecamatan Seragi. Nah, iki Kepala Desa Gong. Masa? Heeh. Kades ngendi? Kepala Desa ana ing Desa Bulak Sari. Nyuwun lagu lewung. Piye? Rasah dikei ngapa? Gen anggap dhewe ngono. Lah iya. Masa kalah karo Pak Karso Lurah Anyaran. Lah iya, 100.000 Bapak Gunawan. Nggih. Ugi saking Mamah Arya Antasena, nggih. Singgo kanca via streaming Masukan Biru, Mas Herbawa Narto Giono, channel Manado, Putra Bengawan dan lain-lain. Para kuas lagon Banyuwangenan buat Sobat Gurem guyuk rukun adem ayem S3 seduluran Selawase. Ih. Ya. Lampung pamundhute. Ya, Yuk diaturke apa? Tembang Kangen. Wah, Tembang Kangen. Ya. Nggih. Lek nembang Mbak Mimin karo Mbak Apri. Tembang Kangen dipun lajengaken lali janjine ngoten nggih. Oke, siap. Dadi iki gathuk. Tembang Kangene garap seragenan biasa, lali janjine digarap gedruk. Ya, coba. Nggih. Monggo buka saking drum. Buka saking drum Mas Haryono, mesti semangat wong ya iki pecintane Mbak Mimin kok. Anjir. Ya kepono sing tresno karo aku lho. Wong kepepet apa tenanan pemesake ya le tresno mbak aku ki. Tenan alhamdulillah tak syukuri. Aduh nyawuri. Ketae aku karo sing jedor ki templek ya Pris. Iya. Sesepuhe duwe jolaras Indonesia ya sing bedho kuwi. Oh, iki ketambahan karo sing saka Lampung ya wis teko sing ngegong Mas Togok. Wah. Semakin rosa nyu duwe jolaras Indonesia. Yo, Pak Yon, garap sak gayang-gayang yuk. Kalimu endah manis sing semu luwih tembang kangen iki wujud gak. Yo, gedroke.
semakin pagi. Jangan sampai kendor. Oke, kolornya. Kamu mesti tak ciwel lali janjine kandhane alesane Ambekan sih. Kok boyoke sajake? Aku nyambut gawe kok nganggo gresula nganggo. Aduh rekosane keturutan mbok leren keturutan leren kok ngene iki mula omongan ki pawujud donga. Aku selalu semangat tok nek kanca-kanca sampean adrenalinku terpacu. Semangat ya aja semangat, basan kowe ndungkluk ngene iki gula jeromu ketok. Masa wong wedok nganggo gitimen iki yo. Kok kuwi to? Ihing. Zaman dhisik ihing iki metu. Nek kakungku. Lu penting kuwi ya Sony. Aduh. Ayo, Lek. Jan-jane kowe neng kelakatmu sajanyo priyati atiku sujahanna kowe kencan karo wanita liya Sampun Mas Petruk. Nggih, tasih wonten untuk yang terakhir. nggih kedadi penuh ngoten. Nggih, masalah niki saking pimpinan utawa lurahe PWKD. Lurah PWKD, panjenengane Mamah Arya Antasena sing lenggah ana ing Taiwan. Dadi pendirine PWKD penggemar wayang Ki Dwija Kangko utawa Sobat Gurem Guyub Rukun Adem Ayem kuwi pendirine Mamah Arya Antasena. Salam kenal Mamah Arya Antasena. Iki insyaallah Mbak Mimin Mbak Apri. Kan anggota PWKD ki ana Sri Kandine. Ngaten. Nggih. Wis ana dawuh saka lurahe Sri Kandi PWKD akan unjuk gigi. Somben bakal nanggap dhewe. Mbak Kuncup Melati, Mbak Nia, terus Kuncup apa? Mama Harya, terus Mbak Ani dan lain sebagainya. Pokoknya Sri Kandi sing ana njaba negara lan ana jero negara bakal nganake urunan dinggo wayangan. Hebat sekali. Pokoknya bintang tamune kudu Mbak Mimin kelawan Mbak Apri. Mereka ugi menyapa Sri Kandinya Sukipan. Ada Mbak Santi saking Jambi. Apa meneh kali? Mbak Wahyuni, Mbak Widi, Mbak Tini di Jakarta, Ibu Ani Fitria di Sidoarjo, Bu Nani di Jombang. Mbak Mia Aprilia wonten Hong Kong, Ibu Karina, Ibu Suci, Colorado, Amerika Serikat, Apius, Sukipan Garis Keras dan yang lain. Jadi penggemar sampean ki malah wedok-wedok ya ora lanang ya. Ingkang kakung wonten Raden Putri, namun
kakung wonten Mas ada Sukmajati saking Banjarmasin. Banjarmasin, Hendy Sukiman, Nugi saking Madiun dan sanes-sanesipun kathah sanget. Karena ibu-ibu ini suara hati mereka kalau di Indosiar kan terwakili. Di Payang terwakili suara hati perempuan oleh Mimin dan Apri. Karena keluh kesah sebagai seorang wanita disampaikan ke publik melalui media wayang kulit. Ibu-ibu sampun kula sampaikan keperpihakan kula kali panjenengan nek disio-sio karo wong lanang aja gelem. Wong wedok kudu ngomong apa anane waton bener nggih ora ento-ento ngoten nggih ora waton nuduh wong lanang selingkuh nek ora ana bukti ibu-ibu enggak nggih bapak-bapak ah lambene Sukimene jalur jenenge wong dudu kok ya semangat buat ibu-ibu nggih penyanyi madrasah kagem putra-putra panjenengan lagunipun menapa Mas Petro niki asli Mama Haryasena kuwi asli wong Banyuwangi nggih kala wingi bar ke Banyuwangi mriku alhamdulillah Banyuwangi suasana apa zona ijo. Oh, ngaten. Alhamdulillah aman nggih. Aman. Mriko. Dadi diaturi lagu Banyuwangi kanggo anakku wedok karo anakku lanang si Tommy karo Dita. Sing wingi wis bar. Kowe rasa cemburu, Pri? Tommy wis rabi. Alah. Engko cemburu. Sing wis pacaran paribasan kowe cedak pirang-pirang tahun kalah karo sing paribasan ndung suwe itulah yang namanya jodoh. Pacaran ping pirang-pirang tahun wis ngeterke ning ndi ternyata mak pletik ketemu jodohnya kayak pirang sasi itulah rahasia ilahi ning nek kowe iki azab ilahi kok azab ilahi aku Mas Tommy tunangan karo si Dita iki aku ora piye-piye aku jek duwe kucel enek karo sing jek kena nganggur enek sinten ling ngegong kuwi togok kuwi ya saka Lampung ke Lampung. Wae kambas nggih. Jualan. Mas kono ana anu rato, gajah lenang rato Mas wae kambas. Nggo apa? Lah didik kan karo menungso serak kodal. Oh ya padha kok gajahe ra iso niteni. Oh kowe ya gajah wae nek telalene ngono. Ya iki sing luwes Butuh Kurniawati sing mlaku Banyuwangenan iki bar kono iki meni kesawapan Banyuwangian kan ngombe sike. Ane jumeneng, Butuhi monggo jumeneng. Aku nang kene kok jenengan nang kono iki piye ngomongi slenco. Dari duwi tunggal ki rak ya nek apa-apa ki wong loro. Heeh. Rekoso ya rekoso bareng, seneng ya seneng bareng. Lah ya no, jenenge wong gotong royong ngono kuwi ya. Ak dhewe nek tanggapan normal kok ra iso ngene iki ya. Ra iso ngono. Heeh. Duwite akeh malah ra iso. Kadang ki pengaruh audien yang luar biasa, audiennya luar biasa, penontonnya luar biasa. Situasi konco partner kerja juga mendukung. Atine sumeleh itu ya berpengaruh. Nek terbebani dari awal wong bar padu karo bojone terus ning panggung ngono kadang ora iso fokus lho. Lho, piwelingan meneh. Iya. Apike wong lanang utawa pas ndalang kuwi bar padu karo bojo lakone kudu metu dasa muka. Men iso njiwai tenan. Nesu-nesu tenan. Sore mau aku ya bar padu karo bojoku. Kula entuk dasa muka ya apik. Curhat mah. Padu kuwi terus sikil papat didu berarti. Pengen. Bangga. Nggih, kagem gong matur sembah nuwun sanget kagem Pak Karso saha warga masyarakat. Monggo to Pak. Desa-desa sanesé wonten Pekalongan kangge menghibur masyarakat dipun wontenaken tontonan bareng layar lebar ngoten kados Sumup Lor. Tidak semata-mata mengeluarkan uang untuk foya-foya ning membantu para seniman seniwati sing terdampak Covid-19. Tur kanca-kanca wis siap walaupun bayarane ora kaya nek pentas normal ning kanca-kanca tetep semangat. Nggih. Monggo Pak Karso dipun urup-urup dipun kompori kanca-kanca kepala desa pun. Pumpung menika tasih swasana pandemi. Mengelak pun pandemi menika ilang tanggapane kembali normal. Oh ngono ya, Tru. Ya. Iki wis ana tanggapan Juli wis muga-muga pandemi ndang ilang. Oh ngono. Ya. Ngono. Ya wis. Ya. Oke, diaturke. Ya. Sesuk Pak Kondang Sutrisno. Ya. Niki napa niki lagune? Lho, Banyuwangi. Lah nggih napa? Grajakan. Grajakan. Grajakan apa-apa. Pitik-pitikan ngono kae. Oh iya. Aku suwun lek jenengan pitik-pitikan sing ngene-ngene ki lho.
Lo kudu metu lho ya. Kudu iki esuk-esukan ngono kuwi lho. Pitik-pitik. Omongane iso ning ati wanyes. Kula sane nyonto jenengan lho, angger pas drama romantis nika hebat. Nek pas marah-marah nika ya hebat. Kula jane pamo ora ana job ngono lho, pas ora ana job ora dijob, mau bintang tamune yang lain. Ndan kosong wektune cerak aku ya nusul-nusul kae lho. Dadi seneng tidak sebagai bintang tamu tapi sebagai seorang sahabat seni padha-padha pekerja seni ngono. Ternyuh rasane kok Allah Mas Kangko. Ya begini. Gemes. Kudu mbok nyan nganggo prei pirang dina ngono pasrah. Iki aku prei iki. Maksud mar berbagi suami. Kok film lho. Yo. Tanpa bawa untuk menyingkat waktu. Kono ya rong bar PDI ini. Wah iya orang bar. Ngayal biasanya jam 11 jam 12 bubar iki jek nekat ae dalange lah ya. Kita elek suwi ramayang. Iya. Ya kabeh suwi ramayang kok. Yo, coba gerajakan Banyuwangi dados. Mano sirah
Terima kasih. Nah. Mbak Mimin, Mbak Apri sembah nuwun sabiyantune nggih, Mbak. Sami-sami. Lemah teles Gusti Allah sing males. Sami-sami. Muga-muga entuk iliru ijo rezeki sing luwih kathah. Amin. Rezeki sing luwih barokah. Nggih. Dalem menika kula sak kanca New Dwi Jolaras Indonesia ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindah. Sembah nuwun. Semanten ugi kula kalian rayi kula mbok pilih anggenipun kegujekan kalian panjenengan dalasan Buduwi keluarga Dwi Jolaras Indonesia kelahtu ing atur mugi saestu kersa bedah tangguling samudra pangaksami. Oh nggih Mbak Apri Mbak Mimin semoga sukses selalu nggih. Amin sih sembah nuwun. Ampun kapok kula sambati malih nggih. Ngaten insyaallah. Nggih, Mbah nuwun.